Halo besti, peoseng pindang karo kemangi, bumbunya lombok bang laos, nyemplung ya, gongso, oseng pindang karo kemangi. Bumbunya di gongso. Menu buka hari ini besti, oseng pindang karo kemangi. Saya simpel aja besti wis. Oseng pindang karo kemangi besti. Iya pindangnya tak kei banyu sisan, tak suwiri, pindang tak kumbah, kei banyu sisan, besti. Untuk landusat cemplungno kemangine. Ngono. Wis ngene iki besti, landusat kemangine cemplungno ya. Kemangine tak kumbah wis, kumbahi kabeh. Mari ngolak ngene, gongso ben mateng. Nemu mangan sego tok-tok nglawoi besti. Gone sego anget. Wis ngene mateng besti. Masak ora lah angel-angel. Masak sing simpel, cerdas-cerdas pokoke. Aja lali di subscribe, di like, di share, di komen ya besti. Ini besti. Mantap besti.